Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Loh Bapak, jadi wong takwa kupi wong takwa iku melaksanakan semua perintah Allah selagi mampu dan meninggalkan semua larangan. Jadi melaksanakan perintah Allah selagi mampu, ya perintah yang wajib, perintah yang sunat, meniatkan larangan-larangan Allah. Terus Bapak takwa, wong sing tawaku masya Allah, masya Allah. Berbapak suatu saat ada orang Basrah. Orang Basrah ini naik perahu, naik kapal. Penumpang kapal ini kathah. Penumpang kapal ini kathah. Ada salah satu sing ngerti wong Basrah. Di tengah-tengah laut ada orang yang mengejarnya, nututi melaku ning dhuwure banyu. Tututi. Penumpang perahu. Ingat, aku punya kalimat, aku jual. Siapa mau beli? Jadi penumpang-penumpang kapal, jok ngandel demit laut. Jok percaya demit laut. Dia nak wong iso mlaku ndure banyu. Iku jelas, iku demit iku. Jadi sing situ wong taso. Ini orang yang pernah mempelajari sifat-sifat wali. Wali Allah tuh banyak sekali sing bisa silo ning awang-awang. Bisa mabur tanpa lar. Nggih, bisa meletik tanpa sodan. Nggih. Ibarate ngoten, bisa mlaku dure banyu. Meletik tanpa sodan ku sak jangkah teko Mekah. Sak jangkah teko nggih Jawa. Waktah waline Allah ku kuwatah nopo malih. Hanya sekedar melaku dure banyu. Wong niki paham. Akhirnya takon, mana kalimatnya? Beli dulu. Nanti kalau sudah beli saya tunjukkan. Biasanya wong dagang kan mboten ngoten, Pak. Nek wong dagang kan barangnya dhisik diduduhno. Ini kupeluknya. Harga berapa ini? 25.000. Kok mahal? Lihat dulu bahannya kupluk. Ini dari sutra asli ini. Dituntut disek lagi dinyang. Biasanya kan ngoten. Sementen enten kira sak mojit niku sing tumbas mboten nyang.
Sing paling apik para bapak nek ana wong nawakno barang 20.000 tukunen 50. Iku mesti diwehno gatik. Iku sing paling apik. Sane ben bayai patah ku gak iso ngenyang pasar nggih. Wis apa unine bayar. Susuke ya susuke ben pek mawon pisan. Lho ngoten. Nggih. Tuh Pak Bicak, ya Pak Bicak aku pinten Cak, gangsa lewu ngone ngelungi 10 yang paling apik ngono ngoso, gangsa lewu 3.000 kan Pak ketoro dan melegi ngone ini para ibu dan para bapak nalik kok dodol kalimat mana kalimatnya nanti dulu, harganya berapa sih 1.000 dinar. Nggih. 1.000 dinar ku mboten murah, Pak. 1.000 dinar niku 600 juta. Nggih. Dama tumbas mobil Innova oleh loro cek punjul. Nggih. Masyaallah, 1.000 dinar. Ya ini uangnya, ya hitung dulu, limparkan ke laut, hitung cering-cering-cering-cering, nggih. Dibuak ning laut. Payur. Sudah mana kalimatnya? Ya coba kamu terima. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang takwa Allah akan diberi jalan keluar setiap kesulitan dan akan diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Rezeki ku ono rezeki lahir rupa duit, rupa bondo, rupa duniawi. Ada rezeki itu rezeki batin. Apa rezeki batin? Tambah kuat imannya, tambah dekatnya kepada Allah, bisa wusul kepada Allah, niku rizki batin. Nggih. Para bapak termasuk rizki batin, kula pengen dipun paring kesempatan saged ngaji, niku rizki batin. Niki nek dibanding ambek rizki bondo, oh mboten, mboten nggih, mboten saamput-ampute, mboten seimbang isih gedhi rizki batin. Rizki lahir ki pol sampai kuburan, rizki batin sampai akhirat. Diberi jalan keluar, diberi rizki dari arah yang tidak terduga. Pun diapalno kali sing tumbas. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bareng tekan tengah-tengah laut enten nggih jenenge gelombang yang dahsyat nggih. Akhire kapal niku dipermainkan gelombang, akhire pecah. Bareng pecah semua penumpangnya mati. Semua isi kapal tenggelam. Kantun sing tumbas kalimat niki tok niki nggih oleh sekeping nggih. Selembar kayu pecahane kapal ini. Oleh sak lembar tok ditumpangi Pak Kalih Murep. Kalih moco wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tangane mendayung, tangane tengen, tangane kiwa terus mendayung. Nggih. Akhire bareng dumugi pinggir, pinggir nggih, tepi laut. Niki ternyata pinggir tepi laut niki lha kok pulau kecil. Pas gelombang niku gede diempas mumbul dal. Lajeng ceblok tengene pantai. Pun saking kesele nggih, terus tilem. Saking keselipun pun boten gatek kiwonengen
Akhirnya esok niku sengingi mentor-mentor ngelilir. Tolah-toleh lah kok tengpulo cilik. Akhirnya meluka melaku gak ada pengguni nih. Biasanya pulau cilik kan kata rumah-rumah pinggir laut. Mboten enten belas. Akhirnya malah petuk gadis. Gadis ini ku manis. Ya. Dur. Anggun. Masya Allah. Wajahnya kok mencorong. Iki setan. Apa jin. Apa menungso. Jajak tak ului salam. Assalamualaikum. Lah kok jawab Pak Muanis. Waalaikumsalam. Ya Allah, kok kaya arek Mardiah. Nih, bareng jawab mboten ngerti kalau itu manusia. Ngono. Mbak, sampean wong wedok ayu ijen kok nok kene. Yo cak kira-kira wae yo peristiwane koyo sampeyan kira-kira. Sampeyan numpak perahu pecah po. Iya, ngono. Aku yo ngono. Aku yo ngono. Numpak perahu, perahune pecah, aku terdampar nok kene. Ning kene tau petuk apa wae, Mbak? Petuk apa wae? Cak, iki petuk apa-apa wong gak ono wong kene iki. Ana wong ya mung wis saben sore iku ana jin lanang iku metu saka laut kowe jine mesti nyedhek ya aku dik tak rabeni yo dik tak rabeni yo mong lepi ambae iki sakit menghindar dari jin iku ana yo oleh ijazah oleh ijazah. Akhirnya selamat saka godaane jin. Wis iku anu, Mbak, ya. Ku nek wis sore wayahe jin iku metu, aku tak singidan. Mburine watu, ya. Wis sampean ning kono wae ning pinggir laut. Estu, Pak, nggih menjelang maghrib niku metu. Nggih, metu kukus dhisik saking laut. Lha kok jedhus niku metu jin, nggih. Wadidi tak rabeni yon momot. Terus laki-laki dari Basra niki moco aku tuku kalimat iki larang. Ya catak gawini senjata. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mayyattaqillaha yaj'allahu makhraja wa yarzuqukum min haitsu la yahtasib di sebelah kakaduan. Lha kok bel jine niku kobo nggih. Kobo akhiripun kantun kukus titik tok srit ilang. Nggih. Sampai minjing pun mboten dugi malih. Anu cak, terima kasih cak. Aku mbok tulung ngene. Ngene cak, ngene cak. Masyaallah. Ora ana wong sepi arek wayu. Langsung tangane digandeng. Ayo cak melaku cak yo ning ndi wis ta ayo. Ngono. Dijak mlebu guwa. Muasal dijak mlebu guwa. Nggih. Jarine wong lanang astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aku dijak opo iki? Lah kok diduduhno peti. Di dalam gua itu ternyata ada simpanan harta karun. Nggih. Peti dibuka isine intan. Peti malih dibuka isine mutiara. Peti malih dibuka isine uang emas. Peti malih dibuka isine perhiasan. Masya Allah. Ayo cak saman gua cak sak kuwate. Ngono. Aku yang gua sak kuwate. Bon, bungkus Pak sak kuwate. Akhirnya esok-esok terus metu saking gua. Nggih. Bengi nggih turu teng gua ngriku. Tapi gak lapo-lapo. Terus bareng esok metu, nggih. Ketepane enten kapal liwat. Lajeng terus berteriak-teriak minta tolong, akhirnya kapal niku meminggir menepi. Terus numpak kapal balik teng Basra.
Ya Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, selamat dari bencana, yaj'al lahu makhraja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Yo ngene iki jenenge rezeki judu pati hanya dari Allah. Lu padha-padha kecelakaan kok dadi judune. Lah para bapak niki takwa. Ini belum imbalan yang besok, belum. Innal muttaqin fi jannati wa na'im. Wong sing takwa. Para bapak nomor kali at-taubah. Jadi cita-citane wong iku nomor siji takwa. Ora usah macam-macam. Dene misale dadi wong marat, ya wong marat sing takwa. Dadi wong sugih ya sing takwa. Ora pati pinter ya sing takwa. Wong pinter ya sing takwa. Bego wong pinter gak takwa niku ngerusak. Ngerusak sembarang. Wong bodoh nyolong gak pati iso. Paling-paling yo oleh pitik ngono ae. Oleh wedhus bodoh. Tapi wong pinter nyolong iso kayu salah entek. Wong pinter. Pinter sing takwa. Iso nggowo dhuwit yo triliunan, yo gak kecekel yo ngono. Gak kecekel. Iku jenenge bejo. Wong nggo bayu dhuwit gak kecekel ku jenenge bejo. Ning bejane wong sing lali. Ngono. Bejane wong sing lali. Judi menang bejane wong sing lali. Sak beja-bejane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Nggih. Niki dawuh sinten Tonggo Warsito nggih. Sak beja-bejane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Iki becane wong sing lali isi bejo wong kang eling lan waspada. Taubat. Taubat niku masyaallah innallaha yuhibbut tawabina wa yughfirul mutatahhirin. At-taibu habibullah. Wong sing tobat ku dadi kekasih Allah. At-taibu minadzambi kaman la dzambalah. Wong sing tobat dari dosa seperti orang yang tidak pernah dosa. Nek tobat tobat sing temenan lho. Nggih. Tobat sing temenan niku wau. Jadi kewajiban-kewajiban ya diberesi dulu baru melaksanakan yang sunnah. Atau di samping beresi yang fardu juga beresi yang sunnah. Ojo sampai sunnah-sunnah yang fardu gak diberesi. Nah tobat sing temenan. Masya Allah wong sing tobat bukan main. At-taibu habibullah. Orang yang tobat menjadi kekasih Allah. At-taibu minadzambi kaman la dzambalah. Orang yang tobat dari dosa seperti orang yang tidak punya dosa. Oh bapak, tiang-tiang sing sami tobat maring Gusti aku nek taubatan nasuha. Niku dipilih kali Gusti Allah. Pirang-pirang wali ne Gusti Allah biyene seneng maksiat. Al Hasan Al Basri yang sangat terkenal itu biyeniku yo seneng maksiat. Syekh Hasan Basri ku anake wong sugih. Tumpane jaran sing apik ireng semua bang. Rupane kuwanteng. Kapane sore piyambake maca nggih. Nggih perhias mari ngono metu lapo nggodho arek wedok. Kok persis arek Muhibin ngene. Iku Hasan Al-Basri akhire kecentok ambek wali wedok, ngono Pak nggih.
sebagai jentok wali wetok, akhirnya dia berbuat salah, nggih, akhirnya pun tobat, nggih, menurut saran-sarane lari istri sing wali niku Gusti Allah niku. Akhirnya pun dadi waline Allah, dadi mursyid thariqah. Sehingga kuwata sangat wong ahli-ahli maksiat sing dadi wali di bawah pendidikan Hasan Al-Basri. Ini termasuk Rabi'ah Adawiyah sing terkenal. Rabi'ah Adawiyah niku seorang gadis penyanyi panggilan, Pak. Saiki jono Hasan Basri ngono artis-artis ku dadi wali wedok kabeh. Dadi penyanyi wong wedok panggilan Rabi'ah Adawiyah itu dibimbing, dididik oleh Hasan Al-Basri dadi wali wedok Rabi'ah Adawiyah. Qutbah Al-Ghulam iku seorang peminum, seorang peminum yang berat, tukang godho wong wedok, kecekel Hasan Al-Basri dadi waline Allah. Sinten malih Abu Yazid Al-Bustami iku pembegal ulung di daratan Syam, daratan Syria. Nggih, bertobat di bawah didikan Hasan Al-Basri, dadi waline Allah. Pirang-pirang nggih para bapak. Iku hebate wong tobat. Tobat masyaallah, mengku nek tobat estu leh tobat niki mesti tekun ibadah. Wong sing nate maksiat rumangsa maksiate gedhe niku nek pun tobat nggih kalah kalih wong pinter sing mboten nate maksiat. Wong pinter gak tu maksiat ku mangsane dengan pintere wis cukup. Malah saya sembahyang titik-titik, sing penting kan ilmu ne. Kuatah wonten niku, wong pinter iku malah ibadah iso kadang-kadang gak temenan. Kalah mbek tukang maksiat. Tukang maksiat kok tobat, masyaallah, tekunnya bukan main. Bengi gak turu yo betah, mbek eling dosa. Eling dosa enak nangis. Nek wong gak tau nglakoni dosa rumangsane tapi pinter ilmu, dungu ku gak patah iso nangis. Nggih, jajalan gak patah iso nangis. Nah, para ibu dan para bapak, di wong sing tobat kadung ibadah ku temenan. Nah, niki mulane cita-cita yang kedua, tobat. Nggih, tobat. Tobat. Nah, dus pundi? Mangke carane dus pundi bertobat ku dus pundi? Bajur sing nomor tiga, al-hadar. Al-hadar ku prayitno den ngati-ati. Nggih. Prayitno den ngati-ati ku tembunge wong Jawa. Nggih. Terus pundi waspada dan berhati-hati. Waspada terhadap nopo? Yo terhadap dirinya. Jangan sampai tergelincir di dalam maksiat. Ya baik matanya, baik telinganya, lebih-lebih mulutnya. Mulut niku para bapak, nggih. Mulut cangkem lho, sanes muludan, nggih. Cangkemku masyaallah. Iku paling nemen iku ngrusake, nggih. Mulane saben wong niku metu saking griya, seluruh anggota itu berpesan kepada mulut. Nggih. Angger metu saking omah sing jenenge sirah, sing jenenge geger, sing jenenge dodo, iku kabeh ku megas cangkem, kowe sing ati-ati ya. Nek kuingku ngelakoni apik ning tengah-tengah masyarakat, awak sekujur bejo kabeh. Nek cangkem kumunine apik, iku awak sekujur bejo kabeh. Metu bar maghrib ning ngene Pak Kaji undang-undang. Dijak tahlilan, cangkem gelemune la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mulih nggo berkat gedhe.
Iku nggo cangkem yo ngrasakno enak, gedher yo ngrasakno enak, bojone yo ngrasakno enak mergo cangkem. Nggih. Tapi nek metu ning njaba lah kok ngilok-ngilokno wong. Ditempilingi, wis pipi rusak, geger rusak, dodone amoh, ndase rengat pisan. Ya kono polahe cangkem. Nggih. Nggih semono kok nggih terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ki hadarku nggih kudu ngati-ati tumindake kabeh gauto terutama cangkem. Nun sewu pengene dawuh wa qiwa muha bisalasin. Jejeke takwa tobat mbek hadar iku nganggo perkara telu. Iku bisa jejeg nek nganggo perkara telu. Napa? Adzikru wal istighfaru wasumtu ubudiyatan lillahi taala. Wasumtu ubudiyatan lillahi taala. Nek takwa Allah iki bisa jejeg, bisa tegak, bisa sempurna iki kudu nganggo zikir. Zikir. Zikir bilisan jenenge zikir jahri. Ana zikir bil qalbi jenenge zikir sirri. Zikir eling Allah iku saged takwa, mengko nek eling maring Gusti Allah. Zikir. Esok-esok kulo swara nggih. Dong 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 der der der. Allahu akbar Allahu akbar. Eling nek Gusti Allah. Ya budal. Nggih mboten? Budal nggih. Sing wedok sing ngruwangkul. Dek sikire nyengkring dek. Apa mah gak krungu apa iku Allah akbar Allah akbar. Mesin yang jeding sing wedok dikipatno. Ngoten. Lah sing wedok pinter pisan aku melu cak jamaah ning masjid ya ngono nek pinter. Nek gak pinter budal dhewe aku tak ndekok ngono. Masyaallah Pak. Iku nek eling budal. Tapi nek lali Gusti Allah ya bedukono sampe jebol kan ngira teko aku. Ku pinuju lali we Gusti Allah. Saiki tergantung ilinge ning ngene Gusti Allah dikire. Nggih. Bapak ndelok bocah nom-nom kok seneng. Guyon. Nggih. Ketok gak ketok susah blas apa? Ngonek leren tokoan jedal jedul ji samsu. Maring utus nyekel niko Pak Gentere biliat niko lho Pak nggih sing di apa jenenge diasap-asap untuk sodok sodok ngono wong niku sewengi kok betah yo nah. Kok eling Gusti Allah eling Gusti Allah zikir yo gak melu nek lali yo melu ngono sembarang niki napa minuman keras napa niku narkoba badhe ngombe iku rek jajan-jajan rek eling Gusti Allah moh gak gelem. Tapi gak eling Gusti Allah tak nyacak ngrasakno nyacak nyacak sido temenan nggih. Nggih mboten mergo gak eling Allah nggih. Kira-kira arek muhibin sing ganteng kulo pengurus nek petuk arek mardia sing ayu pengurus ngono eling bukan ning Gusti Allah. Lene eling ya merem, neling merem wis liwat ngarepe kantor. Merem tu sore ngono. Tapi nek eling mesti mbok godhog. Di kapan eling mesti saged takwa. Nek gak eling mboten saged takwa. Nggih. Eling duwite kata panene kata eling
iki diberi rezeki Allah. Bondo iku titipane Allah. Rego kuisa dan hadis kuci dawuh innal mala mali bal fukoro ayali wal agniya a bukalai paman mana ayali adabtuhu adimal adab. Sesungguhnya harta itu hartaku, orang-orang fakir itu, orang-orang fakir itu keluargaku, orang-orang kaya itu wakilku. Barang siapa yang menolak keluargaku, akan aku siksa dengan siksaan yang dahsyat. Oh, para bapak ni, eling ni, oleh panenan kata, yo zakat, zakat, duit-duit kata ni zakat. Ya insyaallah nggih kapane iling mesti takwa Allah. Nek ora iling, kadang-kadang iling-ilinge separo. Iling separo jane iki aku yo ngerti nek wajib. Tapi kok iman-iman. Ora bapak niku ilinge separo. Nomor kalih tobat iki bisa jejet nggih, bisa sempurna kalau pakai istighfar. Nomor kalih istighfar iku kanggo jejegno tobat. Duwe dosa utawa gak duwe dosa, rumangsa bersalah utawa ora, lisan dibiasakan selalu baca istighfar. Astagfirullahaladzim, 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 terus. Nih, niki nek wonge eling niku nggih maca terus lho. Aja ngenteni astagfirullahku bar salat tok. Ya mbek budaning pasar maca istighfar. Budaning kantor maca istighfar. Budaning sawah maca istighfar. Nggih dawuh Syaikh Hasan As-Sadili ngoten. Terus sekelono maca istighfar. Ilingo istighfare Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku gak duwe dosa. Dibubungah Gusti Allah umpama dosa disepuro. Kanjeng Nabi gak tau leren maca istighfar. Ku terokno iku Kanjeng Nabi ku terokno. Subhanallahaladzim, subhanallahaladzim. Para bapak maca istighfar ku di samping dosane di ngapura Allah, cedhek maring Gusti Allah imbalan duniawi bukan main banyaknya. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh man lazamal istighfar jalallahu min kulli hammin faraja wa min kulli daikin mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dawuh Kanjeng Nabi man lazamal istighfar, barang siapa merutini membaca istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Abuti sepirong sih. Nggih. Kowe juga ngangkat wae. Nggih. Kira-kira mbek ngangkat beras sak kintal kok abot pundi? Yo abot ngangkat beras, tapi kenapa nek ngangkati beras kok kuat sedina? Nek sifar gak ngangkat kok 5 menit kok wis leren. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Barang siapa merutini baca istighfar dawuh Kanjeng Nabi, oleh Allah dijadikan setiap susah diganti gembira, setiap kesulitan diberi jalan keluar, yang ketiga diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Niku imbalan-imbalan lahir. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Wonjok leren-leren kalih mapan turu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi nek pas maksiat aja muni gak ilok. Lu pas maksiat nyekeli kertu teplak-teplak. Astagfirullahaladzim. Niku dawe Sayyid Ibrahim bin Adam meniku nggarai atiku mati. Atiku mati. Dawe Kanjeng Nabi wong maca istighfar tapi isih tetep nglakoni dosa, iku berarti ngenyek ning Gusti Allah. Ngenyek ning Gusti Allah.
Mosoknya kelibu tali ngonya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Di nek pinuju ngelakoni dosa, dosa ini dilereni disik. Nek wis dilereni baru istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Di sisi setiap susah diganti gembira, setiap kesulitan diberi jalan keluar, yang ketiga diberi rezeki dari arah tidak terduga. Ini wong sing maca istighfar. Jadi untuk tegaknya at-taubah adalah selalu membaca istighfar. Banjur sing nomor 3 kanggo Joko al-hadar, menegakkan al-hadar, prayitno den ngati-hati, waspada dan berhati-hati. Carane dus pundi? Wasumtu ubudiyatan lillahi ta'ala, meneng lesane, meneng. Ana wong gayae nggih, gayae sampe dadi nuati ku gregeten, meneng wae, meneng wae. Meneng wae, ora wong sing kaya apa meneng wae. Nggih, guneman nek terpaksa. Ana wong garuh dalan mripate kaya melek, lah kok jebule rabun ngono. Mlaku kate kecemplung kali. Lah iku guneman. Awas. Awas Bapak, mandeg dhisik Pak. Ngarep sampeyan niku blumbang lho Pak. Ngono. Iku ngomong nggih. Nyana bucah cilik kok nyekeli apa berbahaya. Dik, nak, iku berbahaya kok nak iku kalau jengking nak iku duduk mainan. Ana Allah wali kok birik-blirik bucah cilik seneng. Nah, niki guneman utawa napa? Enten dulur, enten keluarga, ya bojone kok keliru. Eling no nganggo lesan guneman, iku artine ojo guneman nek ora terpaksa. Nggih. Siji ojo sok gunem cacate wong. Ojo sok gunem cacate wong. Gunem cacate wong ku, iku bayane kathah. Nggih. Ojo gunem cacate wong. Nggih. Para bapak aja gunem ngoten. Niku enten sing aja gunem nggih. Masalah politik ngono upamane lho nggih. Aja gunem masalah politik. Nek gunem politik ku akibate ngelokno wong. Wong politik ngono-ngono malah ngelokno wong. Nah niki aja gunem apa-apa sing gak ana paedahe. Lah sing ana paedahe ya gunemono. Dadi oleh meneng iku ubudiyatan, niate ngawula maring Gusti Allah. Para bapak sedaya niku wau nggih. Sedaya niku wau ya takwa, ya tobat, ya hadzar, ya zikir, ya istighfar, ya sumtu niku enten bentenge. Kudu dibentengi. Wahisnu hadihi sunani biarba'in. Wahisnu hadi sunani biarba'in. Kagum bentengi sunnah iki. Sunnah wau takwa tobat cak turuse. Iku nganggu perkoro papat. Nomor siji al-hubbu. Al-hubbu. Mencintai Allah. Warido yang kedua rela, nggih, menerima apapun yang menjadi takdir Allah. Wazudu yang ketiga zuhud, tidak terpengaruh hatinya dengan duniawi. Watawakkulu yang keempat adalah serah diri kepada Allah. Iki para bapak, dadi kanggo mbentengi kabeh niku enten papat. Satu mencintai Allah. Dua rela
apapun yang ditakdirkan Allah. Ketiga, tidak terpengaruh hatinya dengan duniawi. Yang keempat, tawakal, serah diri pada Allah. Berbapak setunggal malih. Dawe Asy-Syaikh Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Dengan ini dawe ra'aitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Hudiya li sunnati man amana billah bal yaumil akhir wa aqradu anid dunya wa qabala alal akhirat wa azama alla ya'siyallah wa in aso istaghfarallaha wa taba wa anaba. Aku melihat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak Syafi Hasan Asadili niku selalu berdampingan kalian Kanjeng Nabi. Walaupun Kanjeng Nabi sampun sedo. Syafi Hasan Asadili niku turun ke-20 saking Kanjeng Nabi. Niki setiap saat didampingi terus. Didampingi terus. Tidak pernah pisah kali Kanjeng Nabi. Di sering bertemu kali Kanjeng Nabi. Yo ketok jengleh-jengleh. Walaupun Kanjeng Nabi sampun sedo. Aku melihat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, "Hudiya li sunnati." Mendapat petunjuk sunnahku. Mendapat petunjuk sunnahku. Sunnahe Kanjeng Nabi niku aqwaluhu wa af'aluhu wa ahwaluhu. Kanjeng Nabi nate dawuh asy-syari'atu aqwali wa thariqatu af'ali wal haqiqatu ahwali. Syariat iku ucapan ingsun, thariqah iku perbuatan ingsun, hakikat iku tingkah laku ati ingsun. Dadi wong nek nderek Kanjeng Nabi aqwali berarti nderek syariat. Nek nderek Kanjeng Nabi fi afali berarti nderek thariqah. Nek nderek Kanjeng Nabi nggih tingkahe pola tingkai hati iku jenenge nderek hakikat. Lah wong sing diparingi niku iso oleh syariat yo oleh thariqah yo oleh hakikat. Sunah Kanjeng Nabi iku wong nomor siji iman billah. Wong sing iman kelawan Allah. Nomor loro iman ning dino akhir. Nomor telu berpaling dari dunia. Berpaling ya. Masa golek dunia tapi atine gak kepencut dunia. Karena dunia itu kebutuhan. Dunia kebutuhan, duit kebutuhan, golek-golek tapi atimu aja sampai kepencut ambek dunia. Ini jenenge berpaling dari dunia. Banjur nomor papat akbala ala akhirat madep. Madep nggih menuju kepada akhirat. Iki berarti yo amal, amal. Di wong sing mendapat petunjuk sunati rasulku siji wong sing iman Allah. Loro iman dino akhir. Nomor telu berpaling dari dunia. Yang keempat menghadap menuju akhirat. Nggih. Kemudian yang kelima, bertujuan yang kuat untuk tidak bermaksiat kepada Allah. Nomor lima. Jadi punya keniatan yang kokoh untuk tidak bermaksiat kepada Allah. Satu lusi, wa'in aso, nek panjen sampai maksiat istighfar. Jalu ngapura. Wa taba, tobato. Wa anaba,
Bali yo. Ngopo iku artine? Nggih. Bali yo. Niku berarti ana istighfar, ana tobat, ana inabah. Istighfar ku njaluk ngapura astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Nggih. Nek panjen terjadi maksiat. Nomor loro tobat. Tobat niku wau, nggih. Kembali dari yang salah kepada yang benar, sing syaratin enten telu nek hubungan be Allah, papat nek hubungan ambek menungso. Nggih. Banjur inabah, inabah bali maring Allah. Akhirnya dengan muridnya ditanya, ma taba wa anaba, apa itu tobat dan apa itu inabah. Dengane pun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili menjawab, taqola taba mim maksiatillah. Nek tobat, tobat iku saka maksiate Allah. Siji ngrasak getun. Nomor loro maksiate ditinggal. Nomor telu ora bakal nglakoni maksiat maneh, niate sing kuat. Bu, iki jenenge tobat. Nek tobat iku mim maksiatillah. Nek inabah, wa anabah min taatillah ilallah. Para bapak, min taatillah ilallah. Para bapak mungguwe wong sing khusus pengen slamet saka neraka. Iku aja njagakno amal. Nggih. Wong sing pengen mlebu swarga aja njagakno amal. Pengen marifat maring Allah aja njagakno amal. Nggih. Mergo amal itu banyak kena penyakit. Amal ibadah kelonjenganku gampang kena penyakit. Penyakit riya, penyakit takabur, penyakit ujub. Dadi nek ana wong pengin slamet neraka, lha kok njagakno amale, iki jenenge kliru, kudu ditobati. Ana wong pengin mlebu swarga, lha kok njagakno amale, iku yo kliru, kudu ditobati. Jenenge inabah. Krana iku kliru. Kudu ditobati. Semenugo pengen pinter, pengen dadi wong alim, lah kok jagakno mempengi dhewe. Lah kok jagakno sekolah, jagakno ngajine. Ya sekolah harus, ngaji harus, tapi jo jagakno iku. Lo jagakno sapa? Jagakno paringane Gusti Allah. Ya semono kumong dagang pengen bati, ojo jaga no pola ileh dagang, dagang dagang no mempeng mempeng no, tapi keberhasilan pasrah no Gusti Allah. Iku jenenge inabah. Jadi jaga no keberhasilan dengan amalnya iku keliru, iku tobatono, tobatono jaga no pitulunge Gusti Allah. Dadi samet saka neraka iku ya sebab pitulunge Allah, fadole Allah, rahmate Allah. Bisa mlebu swarga iku ya pitulunge Allah, fadole Allah, rahmate Allah. Dadi jagakno maring Gusti Allah, aja jagakno amalmu. Nah, iki jenenge inabah. Inabah ku bali maring Gusti Allah. Bali maring Allah. Para bapak mekaten, para ibu mekaten, mugi-mugi kita tansah ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim ba'amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na
bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inna hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inna hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Mentalu terus kondermawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.